Iki kelakuan Tony iki. Kok motor iki sing tukur ae. Hei, aku boleh ya? Hei. Maju, maju. Jorong. Maju terus. Jajal guya, jajal. Oh ya, iki lho bane tutuk. Tutuk. Iki bane tutuk ban ekstrim yo dilebokno iki. Terus. Pak Guru yo nekat kok. Ayo. Sono wong e. Ayo modor kabeh. Timbang bojoku kenter. Aku bojoku ilang piye? Loh, kabeh tak tukar tambah soalnya. Ya mbak ngumbah ya. Ambek diumbah mobilnya. Modern kafe. Modern kafe. Lontak kan? Alah nutupin rumusnya itu. Wah, ora Jur. Kok kok jebol kok iki. Mundur ton. Hei, sorong mundur, hei. Hei, sorong mundur. Golek kerjaan kok ngene. Oh, pas.